Pasti cair itu. Pasti pecah. Aku itu sedaya niku karena kowe. Karena Allah. Upama ratu ngijini, Allah belum mengizinkan, ya ora iso. Telur amanah dari Jawa Timur. Pertama pun. Ya. Terus mengalir ke Jawa Tengah, mengalir lagi Jawa Barat. Sebenarnya dunia harta amanah yang paling banyak di Bogor. Ratu ada tiga. Ratu mana? Ibu lah. Sanes ingkang nyai. Oh, Ibu Ratu Mas. Nggih. Maksudnya, pripun pesene? Nika wonten ingkang wonten panggenan kawula ingkang amanah. Karena ngeten Bu, ini Berupa toh, mboten sing dititipne benda nyebut iku. Napa namung kunci-kunci wau? Kula raos kok kunci, Bu. Lah iku. Nek kunci sampean lakoni melek 3 dina 3 bengi. Nggih? Niki perintah kula. Mungkin ditampakne ning tangan kiwa apa tengen. Lah niku mang bukaan ini mawon. Pari hari ketiga. Mboten wae turu niku. Nggih. Nggih. Iku mungkin kunci niki mumbul mari. Sret. Gak lah. Nggih. Lah nggih niku kuncine mang melek 3 dina 3 bengi. Jaluk ditokne kunci niku. Lah niku kunci mangke wonten kula ning teng pundi kula iso terbuka. Wujud ngoten. Goib ya. Goibnya terbuka. Nggih. Nggih. Terus sedaya niku karena goib. Karena Allah. Upama ratu ngijini, Allah belum mengizinkan, ya ora iso. Nggih. Amanah. Amanah niku dingge militer negara. Oke. Jadi harta amanah sebanyak itu untuk amanah, untuk membayar utang negara, jatah militer sebagian, rakyat yang paling banyak. Petinya coklat muda, coklat tua, hijau. Ini menurut militer hijau. Nah, itu pasti cair itu. Pasti pecah. Telur amanah dari Jawa Timur. Pertama pun. Ya. Terus mengalir ke Jawa Tengah, mengalir lagi Jawa Barat. Sebenarnya dunia harta amanah yang paling banyak di Bogor. Ingkang wonten batu tulis? Ya, oh bukan. Oh, bukan. Gunung Salak. Oh, wonten Gunung Salak. Banyu batu tulis emas pirang ora ning 2 ton ya. Pindahan sama Sumedang. Itu Soeharto ae 8 kintal punjul. Nggih. Ah. Terus esuk Tommy di bedil ibu kae. Nggih.